Seragamu copot ketiga iki. Ora sedeng. Apik. Apik. Angulangu bebasan tampo tepi. Kok ndak kedalu anglangut orang ngelamut. Ngelamuti apa kowe? Ayo. Nara. Terus e. Nara base meka mendung nyibari jagat Kowe disawang. Wanda. oke Oke. Ngulandara remborong ngunggahi Guntur. Gunung angel lah ya iki late Ngunggahi bedor. Katungkul ngumbar gagasan Ngono. satemaki dinawa nyimpi Nggih, matur nuwun, Mas. Luar biasa elok sanget semantenipun. Aja nyawang casinge sing penting ki murah. Ya. Murah piye? Nggih. Loh, lah iki anggere ono wayang kulit mesti nembang kok bocah iki kok. Ndak tulung iki ditaosne karo Mas e kae. Kula selak kundur malah anu nggo iki. Ah, iki. Mas e. Monggo, Mas. Mas kawin. nggih nggih Mbak Ayune matur nuwun Pak Yoyo Ah, sami-sami, Mas. Nggih. murah rezeki panjang yuswa Amin. laris Amin nggih. kalian Bu Kesi sehat selalu Bu Kesi Mbok kowe ndongake awakmu dhewe wae. Siar. Lah doa sing apik ora mung nggawe awake dhewe malah kanggo piyai akeh malah apik kok. Oh, nganu ya balik kowe ya bener Dan. Lah kowe karo iki badak piye? niki anu di weling kalih kanca-kanca Aja meling to. meling Arep nggih iki Pak kowe kok meling arep ning ndi? Aja meling to, urung sangate kok. Piye diweling karo kanca-kanca apa? di weling kalih kanca-kanca Pak ya Pak Caca Kunada ampun rabi melih Amin. Nggih. Sing meling sapa kanca-kanca ngendi? niki jajahe kula niki Lah ngapusi. Sak rombongan karepe awon rabuneh malah ora. Tambah laris. ampun niki mau gojek Ampun kula nggih gokar. nggih Lek ngono ngimpi wae dipaske eman-eman ora pas. nggih monggo Mbak Wanda sing Oh, ngaturake. tadah yen wadah ngimpi gelem sriuning gelem. Iya, nggih. Yo, ndak. Seripet, seripet, kelempian nembrak kesimpet, gadas luas, piragane anglap lampir.
kasih Mbak Wanda Am